Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang-rencang ini badhe nyritakaken proyek video tentang Adiwiyata Ecobrik. Perkenalkan, nami kula Ayudhya Panduputra Vika, absen 6 kelas 1210. Nami kula Mariski Baidillah, absen setunggal. Nama kula Gisela Gita Freya, nomor absen 14, kelas 12. Kami kula Safira Ramadhani, nomor absen 20. Semonika, ora enggak sih? Semonika iki ngadakno apa? Nah, semonika ngadakaken program Adiwiyata yaiku Ecobrik. Kira-kira apa ya manfaatnya Ecobrik? Hei, tolong jawaban botol iku digengken Pak Wasis. Soalnya sekolah enten program Adiwiyata yaiku Ecobrik. Nah, cara nggawe Ecobrik yaiku siji, pundutan sampah botol plastik sing kanthi bersih. Keloro yaiku ngresiki botol plastik sampai bersih. Ketelu, potong label botol plastik kanthi cili-cili. Kepapat yaiku plastik sing wis diguntingi dilebokake ing botol plastik. Kelima yaiku plastik iku mau ditata kanthi kebo ing dalem botol. Nah, Ecobrik pun wis siap digunakake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ajeng tanglet sampeyan iki gawe proyek napa? Damel Ecobrik. Ecobrik niku napa, Mas? Ecobrik yaiku botol plastik sampah sing diisi padhet plastik sampah sing gak isa digawe Tanggal 9 Februari tahun 2026 yang dimulai. Di sampah plastik. Masing-masing pemilik Proyek Adiwiyata Ecobrik gawe siswa luwih peduli marang lingkungan liwat daur ulang botol plastik. Kegiatan iki mbantu njaga kebersihan sekolah lan nglatih kebiasaan apik saben dina.